Kang lambai sedaya pinah-pinahipun Allah. Tuwin lebih datang sedaya alisan-alisanipun. Kanthi tatwa kita badhe wonten ing donya tuwin wilujeng wonten ing akhiratipun. Awis jamaah-jamaah rahmatullah. Monggo samya meksa dhateng salat-salat panjenengan sedaya. Saestu salat menika minangka kuncinipun swarga. Lan saestu salat menika kangge aling-aling saking parasipun neraka jahanam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun dawuh, as-salatu imaduddin aman aqabaha faqad aqamatin wa man tarakaha faqad hadamatin. Ingkang artosipun salat iku minangka pusakane agama. Sing sapa wonge anjemenaken salat, dheweke ateges anjemenaken agama. Lan sing sapa wonge ninggal salat, dheweke ateges ngubahaken agama. Para hadirin jamaah-jamaah rahmatullah. Wonten ing agami Islam, salat menika setunggaling ngamal ingkang boten tiningipun. Benten kaliyan zakat, siam lan ibadah haji.